Angkane ana cerita, Pak. Ana wong lanang duwe bojo iki cerewet banget. Wis esuk konser, awan konser, sore konser, bengi konser, terus kadak-kadak. Wong lanang ning omah konser, wong lanang metu konser, wis wong lanang ora ana penere. Kerja salah, ora kerja salah, ning omah salah, lunga salah. Kadak-kadak. Sing lanang angel gregeten sing lanang. Lah iki tempat duwe sumur nyanggurine omah. Ning ora juru-juru banget sumure. Mantun ngoten terus sing wedok dijak nyang mburi anguk-anguk sumur, dijongkrokke. Bleng syukur. Merdeka. Tinggal nyang omah udut ya, aman ora ana konser. Wisuk kuwi kedadiane. Bareng sore arep maghrib mesake sing lanang. Wih bojoku nyang sumur kawit isuk mesake. Akhire golek tampar sing gedhe dawa cemplungke. Bu, ngelo. Tampar gendolan. Ayo tak tarik. Tarik petentengan. Oh. Kuaboten bareng tekan dhuwur sing metu dudu bojone. Lha kok kudi riwuk matane sak piring-piring melorok jin sumur sing metu. Kaget. Lha kok kowe sing metu? Bojoku nyang ndi? Tenang, Bro, tenang. Bojomu aman nang jero sumur. Lha kok kowe sing metu? Sepurane aku ra betah sak sumur karo bojomu. Kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa syukrulillah. Wal khairu wa syarru bi masyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Sadadal kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh, kasepuhan yang kita ta'zimi, yang kita suuni pangestu dan doa, pejabat pemerintah, bapak camat Gunung Pati, Bu Lurah Sekaran bersama staf dan tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, segenap takmir masjid beserta pengurus pengajian rutin Masjid Baitus Shalihin, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat gerakan pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser yang kita cintai, yang kita banggakan, adik-adik santri, bapak ibu yang saya yakin semua yang hadir sehat-sehat,
Saya berani mengatakan semua yang hadir sehat, dan saya yakin yang hadir sehat-sehat, buktinya bisa jalan ke sini sendiri-sendiri. Enggak ada yang diimpus, enggak ada yang diangkut pakai ambulan. Berarti sehat-sehat nggih. Dan sehat kita disempurnakan dengan afiat. Kalau digabung namanya sehat wal afiat. Afiat itu bukan sehat biasa. Afiat itu artinya sehat yang digunakan untuk menjalankan taat. Sehat yang dipakai ibadah. Sehat yang digunakan untuk mendekat kepada Allah. Itu sehat wal afiat. Karena banyak orang yang sehat tapi tidak afiat. Tubuhnya sehat tapi perbuatannya jahat. Wonten napa mboten? Badannya sehat tapi hobinya maksiat. Wonten mboten? Malah setahu saya rata-rata orang-orang yang jahat itu adalah orang-orang yang badannya sehat, betul? Para pelaku maksiat itu kebanyakan ya orang-orang yang tubuhnya sehat, betul? Sing tukang mendem, tukang judi, tukang nyolong, tukang rampok, tukang korupsi. Niko tiang-tiang sing awake sakit napa sehat? Sehat tapi mboten afiat. Ibu-ibu sing tukang gambleh, tukang rawus, tukang rasani, niku ibu-ibu sing awake sakit napa sehat? Sehat. Iki wonge ya teko. Wonge lungguh nganggo jilbab warna ireng. Itu namanya sehat yang tidak afiat. Nah, alhamdulillah kita dikaruniai sehat sekaligus dikaruniai afiat. Sehat mau sholat, sehat mau baca sholawat, sehat mau baca Quran, mau zikir, sehat mau berangkat ngaji. Itu sehat walafiat, dan itu luar biasa. Sehat mau mendekat kepada Allah, ini luar biasa. Kalau orang sakit dia mendekat kepada Allah itu biasa. Pancen wis gawane wong gering nyaket dateng Gusti Allah, biasa. Diparingi sakit ngono langsung zikir, ora mandek-mandek. Allah. Allah. Ya Allah. Mosok kiai kok ngombe dikei sedotan. Ya Allah. Ya Allah. Allah. Biasa orang sakit mau mendekat kepada Allah, sakit mau berzikir, nyebut dituweni tanggane, dongake aku yu, astagfirullah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Biasa lah penjenengan-penjenengan ki enggak sakit. Penjenengan-penjenengan sedaya ki sehat mau mendekat kepada Allah, itu luar biasa. Yang paling parah itu udah sakit enggak mau mendekat sama Allah, udah sakit masih hobi maksiat. Nauzubillah min. Makanya kita senantiasa berdoa-berdoa dan terus berdoa memohon kepada Allah semoga diistiqomahkan ibadahnya dan selalu dikaruniai sehat wal afiat. Tapi tetap himbauan Pak Camat,
dilaksanakan. Kita enggak boleh sembrana. Sembrono ini bahasa Indonesianya. Enggak boleh sembrana. Walaupun kasus COVID yang sekarang namanya Omikron, bentar lagi Tante Kron, anak Kron, putu Kron, sekarang udah relatif menurun, kita tetap wajib waspada. Gunakan masker terus. Ya walaupun enggak menghindari virus, menghindari bleduk, dan menghindari abape bojomu sing kotak-kotak. Cuci tangan. Kalau umat Islam enggak perlu diajari. Udah jadi tradisi, kebiasaan, dan bagian dari ibadah. Cuci tangan. Mau wudu cuci tangan, mau mandi cuci tangan, mau makan cuci tangan. Nggih. Jaga jarak. Niku sing repot Pak Camat. Wis kesel jaga jarak. Apa maneh ambek bojo. Pokoknya sing penting sedaya ikhtiar plus doa sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, Masjid Baitus Shalihin mudah-mudahan semakin makmur. Ya makmur jamaahnya, ya makmur ngajinya. Dari masjid kita banyak dapat pelajaran. Satu, bahwa semua manusia di sisi Allah derajatnya sama, kedudukannya sama. Yang membedakan hanya iman dan takwanya. Sebagaimana orang yang masuk ke masjid diperlakukan sama. Apapun status sosialnya, setinggi apapun jabatannya, apapun profesinya, datang duluan ke masjid, manggon ngarep. Datang belakangan, manggone keri. Gini apa nggih? Ora entuk mentang-mentang dadi camat. Toko keri ora gelem manggon mburi. Nglangkai ndase wong-wong. Diingetin sama takmir, "Maaf Bapak, depan udah penuh." "Enggak tahu saudara, siapa saya?" Lali jenenge dhewe. Semua sama. Derajat manusia di sisi Allah sama. Yang membedakan hanyalah takwanya. Nilai manusia itu dari takwanya. Beda dengan binatang. Kalau sapi itu nilainya dari dagingnya. Semakin banyak dagingnya, semakin lemu, semakin larang regane. Sing lemu ora usah nganggo miring-miring ngene. Aku bahas lemu kok terus miring-miring. Apa lek wis miring dadi langsing? Ya tetep lemu. Pancene wong lemu gayane ngono ku. Nek selfie mesti miring. Foto bareng mesti manggon pinggir. Ora wani manggon tengah, jebablah. Sapi kuwi nilaine teko daginge, semakin akeh daginge semakin lemu, semakin larang regane. Tapi apa kabeh kewan dinilai teko daginge? Ternyata mboten. Buktine ana manuk cilik manuke, ungkil-ungkil ngono. Kowe kok manuke sapa? Manuke wong. Cilik daginge ming sepira. Ning regane iso luwih larang tinimbang sapi sing paling gede. Manuk murai niku regane iso 3 miliar. Mergo manuk nilaine teko suarane. Lek sapi nilaine teko lemune. Nek wong Gunung Pati nilaine teko lemune. Yo kono saingan karo sapi. Dari masjid kita juga banyak belajar untuk terus meluruskan shaf, merapatkan barisan sebagaimana ketika sholat berjamaah. Dianjurkan untuk meluruskan shaf, merapatkan barisan. Ya
Ya, saya berdiri karena mayoritas jamaahnya ibu-ibu, dan saya tahu persis ibu-ibu itu lebih suka laki-laki yang tahan berdiri. Jangan mudah dipecah belah, jangan mudah diprovokasi. Kita sebagai umat Islam dan kita sebagai bangsa Indonesia harus terus meluruskan saf, merapatkan barisan. Ini perlu saya ingatkan, soalnya ngeten, masyarakat kita niku modele kados godhong garing. Ibu bapak, godhong garing niku godhong sing ora teles. Konsentrasi dong. Godhong garing niku gampang dikumpulke. Pancen godhonge garing, disaponi srek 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 ngumpul. Masyarakat sekarang ini gampang dikumpulke. Ono pengajian, ngumpul, gampang banget kebek. Padahal asline dereng diijini, ning nyatane kebek. Soale sing ceramah ki mbuh sapa ngono. Godhong garing kok. Ning mengko yen wis ngumpul suarane mesti kemresek. Ngene iki ngumpul, tapi wis ngumpul kemresek. Kae ngrasani aku kae, kae. Terus melih godhong garing niku angel ditaleni. Dadekke siji angel. Mesti remuk. Mula masyarakat niku yen apa-apa kok dikon milih dadi siji angel. Cobi le wonten pilih-pilihan ngoten nika. Gek pilihan wali kota, pilihan DPR, pokji ora ngira iso. Aja kok trimo diinstruksi karo lurah karo camat. Diinstruksi kiai lo angel. Ana wong 10 dingendikani kiyaine. Sok pilihan ayo milih kae yo. Sing pitu jawab, ngapunten Mbah Yai, kula pun angsal ndum-nduman keng mriko. Lho, wong e guyu. Lale masyarakat Semarang ini masyarakat tawadhu, tahu warna duwe. Yen ana pilih-pilihan ditekoni ngono, milih sapa? Wis ra ngurus, pokok aku milih sing berjuang, beras, baju dan uang. Ukurane kuwi NPWP nomor piro, wani piro. Musa niki sholawat nariyah wi kalah karo sholawat rupiah kok. Godhong garing kuwi gampang diobong. Masyarakat kita itu mudah kobong, mudah terprovokasi. Napa melih saking medsos kok wonten berita-berita sing bombastis. Masya Allah, gara-gara minyak goreng larang ribut. Mboten usah ribut, nyantai mawon ngendikane Bu Lurah. Larang ya ben, sing penting iso tuku. Ayo jenengan pilih pundi? Larang iso tuku, murah ra iso tuku. Milih pundi? Milih murah iso tuku. Mentalmu mental kere. Isone tuku ngenteni murah. Berarti yen ora murah ora iso tuku, kuwi mental kere. Nek mental sugih, larang yo ben, sing penting iso tuku, berarti duwe akeh terus. Loh, lagi amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, yuk sing kompak rukun. Kaya ten masjid jamaah niku beda-beda wonge. Ora kok padha, ning kompak rukun. Safnya lurus, rapat. Kun kal yaden wala takun kal udhunain. Jadilah kamu seperti dua tangan. Jangan jadi seperti dua telinga. Kula tanglet tolong pun wangsuli. Tangane panjenengan kalih leres niku beda napa padha? Sing ngomong padha iki tanganmu kiwa karo ngono apa? Beda. Kiwa kalih kurang banter kiwa kalih. Niku beda tangan kalih niku ning kompak rukun. Mau kerjasama, saling menghargai, saling menghormati, walaupun berbeda.
perhatiannya luar biasa, solidaritasnya juga luar biasa. Tangan kiwa kok gatel, tangan tengen orang nganggo diundang, ora usah diceluk, ora usah dijaluki tulung, ora usah diperintah, moro. Ewa kiwa, kowe gatel po? Iya engen, kene tak kukurke. Kruk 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 kruk. Giliran tangan tengen sing gatel, kiwa yo ora kok nganggo diperintah, ora nganggo dikongkon, ora nganggo dijaluki tulung, teko. Kowe gatel to engen, kene tak kukurke. Kruk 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 kruk. Tangan kiwa karo tangan tengen kok gatel karo kukur-kukuran. Kruk kruk kruk. Manane nopo? Eh, Pak. Nek ana tanggamu gatel. Kok gatel apane? Yen ana tanggamu kena musibah, ana tanggamu sakit, dituweni, ditiliki, disambangi. Ora usah nganggo ndeleng kuwi partaine apa? Kuwi pendukunge sapa? Tanggane lara wis nemen arep nyambangi rapat dhisik. Kuwi partaine apa? Biyen milih calon sapa? Selak matek tanggamu. Tangan tengen kalih kiwa niki fungsine beda. Tugase beda ning rukun. Tangan tengen bagian api-api. Halo. Cobi tanda tangan nganggo tangan. Sing banter to tanda tangan nganggo tangan. Salaman nganggo tangan. Nampani duit nganggo tangan. Dada nganggo tangan. Kiss by cium jauh nganggo tangan. Sing bales kok tuwek. Karepku pinggire kuwi kok. Malah sing tuwa. Salah sasaran. Baleni keliru kok. Tanda tangan nganggo tangan. Manggake tamu nganggo tangan. Salaman nganggo tangan. Dada nganggo tangan. Cium jauh nganggo tangan. Nampani duit nganggo tangan. Sing kiwa terima. Ora nate demo, ora nganggo protes. Mergo kiwa sadar, pancene aku ki seksi kebersihan. Bagianku urusan belakang. Ya ono tamu aku mau maju, wong tugasku mburi kok. Masa ono tamu kok kiwane maju, monggo. Diutes-utes wong kok. Loh, tangan tengen pengerten. Jare tangan tengen, wo kiwo. Pancene aku sing bagian api-api wo ketoke wo nek ana duit aku sing nampani ya wo. Ning kowe yen tak tukokke jam tangan sing nganggo dirimu lho, kiwo. Engko lek tak tukokke cincin sing make dirimu lho. Pamer ya ben. Pamero pantes wong apik kok. Ewekmu iki kok danan mati. Cobi mang tingali yen mlampah ning lembean saling menghargai. Kapan tangan tengen maju, kiwa ngalah. Oh, dirimu maju to, ben aku tak sing mundur. Golek kiwa maju ya gantian. Kiwa maju tengen mundur. Maju bareng vampir. Muga-muga paham. Sing kompak sing rukun nggih. Rukun kuwi iso ndadekke sing ora enak dadi enak. Cobi ibu-ibu panjenengan ten dapur. Pundi wonten bumbu dapur sing enak? Ora enak kabeh kuwi. Lombok ora enak. Brambang ora enak. Terasi ora enak. Mulane ora ana wong gaduh terasi. Ning nyatane kok ana sambel enak. Padahal bahane teko barang-barang sing ora enak. Mergo ana ya Allah ra nyaote. Ayu-ayu oon. Mergo ana kerukunan.
yen ijen-ijen, lombok ijen, ora enak, brambang ijen, ora enak, uyah ijen, ora enak, terasi ijen, ora enak, ning yen gelem rukun dadi sambel enak, nek ijen-ijen ora enak, wong lanang dinjarke ijen dhewean, ora enak. Barange dililang-liling. Tak apake iki polahe kok kaya ngono. Mosok tak uklek-uklek. Wong wedok dimbarke ijen, ora enak. Barange disawang wae, ambek mosok kita kebuti wae. Enak iki nek digathuk-gathukke. Kuwi jenenge rukun. Mula yen pengen rukun siji, mang pirengke. Sadari sampean kuwi wong, bojo sampean ya wong, dulur sampean ya wong, tangga-tangga sampean ya wong. Jenenge wong kuwi ya tetep banter, jenenge wong kuwi ya tetep diapak-apake wong kuwi ya tetep ora lepas saka mahallul khata wan nisyan. Gone luput, gone lali. Mula yen bojomu, dulurmu, tanggamu kok luput sepuron, kok lali ngapuron, mergo bojomu wong, sedulurmu wong, tangga-tanggamu wong. Yen keliru lali dikandani, aja dikandak-kandake. Halo. Bu. Sampeyan lek gadah tangga kok salah, gadah tangga kok keliru, ngoten niku sampeyan omongi apa sampeyan omong-omongke? Tanggamu kuwi wong, bojomu ya mesti ana salahe. Sampeyan yen kepengin bojo ora duwe salah, aja rabi wong. Ya gedebok kuwi telaten ana. Kepengin tangga sing ora ana salahe, aja tanggonan wong. Nah, ngurip ijen nang tengah alas, kudu dadi ketua suku codot kowe. Mesthi ana kekurangane, ora ana sing sempurna. Ora ana menungso sing jangkep komplit pepek baguse, ora ana. Mesthi ada kekurangannya. Allahumma shalli ala Muhammad. No, Bu. Wong lanang iki kadang tok gantenge tok. Bagus ning ora gablek duit. Lumayan kena nggo pemandangan. Ana wong lanang sepurane, rupane ora bejaji. Elek tapi duwite akeh. Lumayan iso nggo pesugihan. Ana sing gedhe dhuwur dawa, ning ora kuat babar pisan. Ongap angop dilu angop dilu angop. Ya sanggepen nggo tangga nggo njogo omah. Wis ngono wae ya. Ana sing cilik ndik elek tapi kuat, pinter penekan. Wis ngono kuwi. Sami kok, Pak, wong wadon iki kadang entuk ayune. Rupane ayu ning cerewete rambut ayu. Dituturi tambah banter. Kadung ngomel ketek-ketek ora iso mandeg. Mandeg-mandeg yen keturon. Lha wis keturon ngono ku nglilir tangi iso neruske meneh. Judule ya padha. Iso bersambung runtut. Iki wonge teko nganggo kerudung warna kuning. Ana sing rupane ayu, ya ora cerewet, ning lara-laranen nyontekno terus. Kapan rampung dinggo nyontekno. Angger bar dinggo nyontekno. Dadi wong lanang arep nganggo mikir ngitung duit dhisik cukup ora nggo nyuntikne. Nek cukup ya lanjut, nek gak cukup ya tundang. Ana sing rupane ora ayu ya biasa tapi sehat. Ora tau lara. Elek rupane tapi sehat, mengkuat. Apa-apa digotongi kabeh. Dadi prabot omah resik digotong. Elek tapi sehat. Sambar bledek e murup kok. Awake soale bahane teko penangkal petir. Ora ana sing pepek, mulane sadari. Nggih. Sampeyan ya mesti duwe salah, sampeyan ya nate kliru. Pun,
dari masjid juga kita belajar iman. Yo, ngaji niku nggo nguatke iman. Penting nih. Apalagi kita hidup di zaman yang persaingan sangat ketat. Kita hidup di zaman yang persaingan sangat tajam. Hidup di zaman seperti ini enggak mampu bersaing, kukut. Halo. Dadi apa wae kok enggak mampu bersaing? Selesai. Sepurane dadi petani enggak mampu bersaing, ora sugih-sugih. Dadi pedagang enggak mampu bersaing, gulung tikar. Dadi pejabat, izin Pak Camat. Gak mampu bersaing, ora bakal untuk promosi jabatan. Ya sampai pensiun ya meng camat. Karena gak mampu bersaing. Dadi kiai kok gak mampu bersaing? Sapa ngomong ora payu? Nyilih lambemu sediluk. Pikiranmu kok elek. Mampu nek maksudnya bersaing karo sapa? Ora kok bersaing padha kiyaine. Ora ono kiai saingan kuwi. Maksudte sik to. Maksudte kiai kudu mampu bersaing karo artis-artis kae. Nek penyanyi-penyanyi sing maaf, sing do seksi-seksi, sing seneng ngeler rudel, seneng ngubeng-ngubengke bokong kae jamaahe akeh. Lu kiai fansnya juga harus banyak. Ojo nganti jamaahe penyanyi ngalahke fane kiai. Lu saiki lek jamaahe luwe oke penyanyi sing maaf suka buka aurat, suka ngeler aurat ngono kae mau jadi apa bangsa ini? Mulane kiai kudu sanggup bersaing. Persaingan ketat, harga semakin mahal. Lu senenganmu sing murah-murah wi. Ora usah nekake aku. Ya. Ketua RT-mu kon ceramah dhewe. Ngeyel wae. Maka iman itu melahirkan kesabaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Harus dihadapi dengan sabar. Napa mawon yen ora sabar mesti bubar. Apa maneh wong omah-omah kok ora sabar? Ya Allah. Dadi wong lanang kudu jembar dadane, kudu akeh sabare, Pak. Ngadepi makhluk-makhluk ngono. Terutama sing bojone cerewet-cerewet. Pancen wong wadon ki yen ora cerewet saru. Ora pantes wong wadon kok ora cerewet iki ora pantes. Pantese wong wedok ku ya cerewet. Memang ditakdirkan untuk cerewet. Ngopo to wong wedok kok cerewet-cerewet? Soale wong wedok kuwi teliti. Lah orang itu semakin teliti semakin sing banter to. Orang itu semakin teliti semakin wong wedok jan teliti banget. Coba yang ten pasar kae tuku barang sing sering ke kapusan, sering keblondrok. Wong wedok apa wong lanang? Wong lanang, mergo wong lanang ora teliti. Tuku barang kelarangan tekan omah ditekoki, ngene iki regane pira, Mas? Ngene iki to regane 270.000. Larang banget. Wong lanang ora iso ngenyang ngono regane ming 100.000. Aku gak rampung tuku. Coba aku sing tuku ya ora sampe semono regane, mulane lek apa-apa kerundengan karo wong wedok aja sak karepe dhewe. Wong jejodohan iku ya musyawarah lek arep ngopo-ngopo ngene iki sampean tuku-tuku dhewe, ra gelem ngomong-ngomong nang aku. Lek wong wedok teliti banget. Wong wadon lho arep tuku jeruk setengah kilo dipenyeti siji-siji. Nanti gembuk kabeh jeruk. Bakule gek nesu. Iki sida tuku apa ora to, Mbak? Ya tuku, Bu, tapi ya milih sing apik. Terus tek kok regane pira, Bu, sekilo, Bu? 20.000, Mbak. Larange. Gek jeruk sak upil-upil 20.000. Bakule nesu to, Mbak, rupamu ayu, upilmu sak jeruk-jeruk.
Anggane ana cerita, Pak. Ana wong lanang duwe bojo iki cerewet banget. Wis esuk konser, awan konser, sore konser, bengi konser, terus kata-kata wong lanang ning omah konser, wong lanang metu konser, wis wong lanang ora ana penere. Kerja salah, ora kerja salah, ning omah salah, lunga salah. Kata-kata sing lanang angel gregeten sing lanang. Lha iki tempat duwe sumur nyamburine omah. Ning ora juru-juru banget sumure. Mantun ngoten terus sing wedok dijak nyamburi anguk-anguk sumur, dijongkrokke. Bleng syukur merdeka. Tinggal nyang omah udud ya, aman ora ana konser. Wisuk kuwi kedadiane. Bareng sore arep maghrib mesake sing lanang. Wih bojoku nyang sumur kawit isuk mesake. Akhire golek tampar sing gedhe dawa cemplungke. Bu, nggih lho. Tampar gendolan. Ayo tak tarik. Tarik petentengan. Ku aboten bareng tekan dhuwur sing metu dudu bojone. Lha kok kudu riwuk matane sak piring-piring melorok jin sumur sing metu. Kaget, lho kok kowe sing metu? Bojoku nyang ndi? Tenang bro, tenang. Bojomu aman nang jero sumur. Lho kok kowe sing metu? Sepurane, aku ora betah sak sumur karo bojomu. Kata-kata. Makanya keuntungan punya istri cerewet, rumah aman dari jin. Iki yen wong lanang ora sabar, apa maneh soal blonjo? Ya Allah, wong lanang kudu sabar. Roto-roto yang kerja keras wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing bagian golek duit roto-roto wong lanang apa wong wedok? Wong lanang, tapi engko lha wis entuk duit sing tukang ngentekke duit wong wedok. Ngono nang ora sabar, bubar. Ngono lho. Wong wadon iki jan mentolo banget. Ora mikir sing lanang kerja sampe gegere bengkong. Ono kelambi model anyar tuku, model anyar tuku. Sakulan iki ganti kelambi iso ping 17. Bojomu sawangen, pitung bodo ora ganti. Yo batik ijo terus. Kuwi wae entuk ndum-nduman teko NU. Keleke bedang yo ora dijahit ning dipincuk peniti. Nggo mlaku penitine udar, keleke kejublis ngono. Jilbab wong wedok mbok duwe 7 lemari ana model anyar tuku. Wong lanang koplok ireng ora ireng, abang ora abang, kuning ora kuning, kaya ulune garangan. Wis ora ana pojokane pating peletot. Dinggo mangkat nyang masjid sore-sore disawang kok kaduane jan kaya nyunggit letong sapi. Mentolo ngono ya parfum minta yang mahal, kosmetik harus bermerek. Pembalut wanita yang bersayap dan anti tembus. Saya pakai lulur, pakai mangir, hand and body lotion, pengharum helek, cap daun sirih, pakai foundation, bless on, I see do. Makanya yang laku bareng jangan kontras, kontras. Mama keren, papa ora kopen. Mama lemu, papa kuru. Mama modis, papa jemburis. Mama meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Makanya iman, Allahumma sholli ala Muhammad. Kuatkan iman, apapun kalau landasannya iman, hasilnya aman dan nyaman. Tak beleni, apapun kalau landasannya iman, hasilnya pasti aman dan nyaman. Ibu bapak, jamaah rahimakumullah, iman itu berarti bergantung hanya kepada Allah. Iman itu berarti bersandar hanya kepada Allah. Kalau bersandarnya kepada Allah, pasti aman, pasti kuat, karena Allah selalu ada. Allah enggak pernah hilang. Bersandar kepada selain Allah, pasti akan jatuh, karena selain Allah, pasti akan sirna. Selain Allah, pasti akan hilang. Contoh, ngapunten, kula lenggah saat ini nyaman, enak, enak. Karena saya bersandar pada kursi. Selama kursi ini masih ada, enak lungguh saya. Tapi misale kursi iki dijukuk karo wong ketuduri.
Ya pantes kok piyai dhuwur soalé wong gunung Pati. Ya, halo. Halo. Umpama kursi niki kok dipundhut kalih tiyang niki, kula mesti ngeblak. Kenapa? Karena saya bersandar kepada sesuatu yang bisa hilang, namanya kursi. Selama kursi masih ada, duduk saya enak, nyaman, aman. Tapi begitu kursi ini enggak ada, saya ngeblak. Beda kalau saya bersandar sama Allah, selalu aman, selalu enak, selalu mulia, karena Allah enggak pernah hilang, Allah selalu ada. Bapak Ibu, jenengan kok ngandal ke dunia, bersandar pada kekayaan. Oke, selama jenengan ini sugih, dunia ini oke, menggaya jenengan. Tapi begitu hartamu habis, kekayaanmu hilang, geblak. Nah, tutup nih, sing sugih-sugih. Ngono ketemu tonggo kadang disopo, ditekoki orang jawab, centat-centit melaku orang ngancik lemah. Ayo sundel bolong. Sampean bersandar pada pangkat jabatan kedudukan, oke. Selama pangkatmu masih ada, jabatan kedudukan masih dipegang, bisa menggaya. Begitu pensiun purna, jabatan habis, pangkat selesai, geblak. Woi. Woi. Ibu, jenengan bersandar pada suami karena suamimu keren, gentle, trendy, ganteng, gagah, gede dhuwur, kuning kulitnya sauntu-untune. Sugih pisan. Oke, selama suamimu masih hidup, suamimu masih ada, dirimu bisa gaya. Tapi begitu suamimu mati, geblak. Apa rabi meneh? Ya wes rabi meneh, untuk bojo meneh, bersandar pada bojo meneh. Selama bojomu masih ada, gaya dirimu. Bojomu mati, geblak meneh. Rabi meneh, rapopo, untuk bojo meneh, ngandal ke bojo, sandaran karo bojomu meneh. Selama bojomu isih urip, gaya dirimu. Bojomu mati meneh, geblak meneh. Golek meneh, wes ora payu. Ya wes ledeh. Rupamu mengono kok. Kalau bersandarnya kepada Allah kuat, iman itu juga berarti berharap hanya kepada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya. Nggih. Kalau berharap hanya kepada Allah mesti beres. Tapi berharap kepada selain Allah siap-siap kecewa. Jaga keliane Gusti Allah mesti kecewa. Ora entuk. Kula sering ngalami ngono kuwi. Aku arep budal pengajian, wis jagake panitia. Maksudnya teko ngomah ora sarapan, ora mangan. Ku nyang kono rak yo dikeki mangan. Jagake gek jarake tebih. Ngoten niku. Kula arep budal ora usah sarapan, ora usah mangan, kok nyang kono rak ya dikeki mangan. Tibake ora. Langsung diunggahke panggung ngono wae. Ya ono kene iki. Ora entuk jagake menungso kuwi ora entuk. Mesti kecewa. Halo. Berharap kepada manusia siap-siap kecewa. Kadang ngapiki wong kok jagakno dibalesi apik karo wong, mesti kecewa. Berharap kepada manusia itu seringkali air susu dibalas dengan air tuba. Ditulung malah mentung, dikei ati neraka rempelo. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Ya nasib, ya nasib. Maka ibu-ibu sebagai istri, jenengan jangan terlalu berharap sama suami. Jelei. Bapak sebagai suami, jangan terlalu berharap sama istri. Sakit hati. Jujur, sebagai suami, saya sering dikecewakan istri. Mengecewakan lebih sering lagi. Berharap pada anak, kecewa.
Banyak orang tua yang kecewa karena terlalu menaruh harapan pada anaknya. Ada anak yang digadang-gadang, wah ini nanti investasi di masa depan, tempat bergantung di hari tua. Nanti kalau saya sudah tua akan ngenger anak saya yang ini. Digadang-gadang ora karu-karuan, dibiayai sekolah mulai pos paut-paut, playgroup TK sampai perguruan tinggi. Biayanya miliaran, sekolahnya favorit, bonafit. Karena harapannya itu tadi, sukses berhasil, anaknya jadi sarjana lengkap, titelnya renteng-renteng, Prof, DR, IR. Gek jenenge dawa banget Ahmad Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Buri jeno titele MPDI MHI MM MH terakhir BH. Saking dawane titel. Anak dapat pekerjaan. Wah, di lahan basah gajinya besar. Akhirnya nikah, punya istri. Rumah tangga sendiri, duwe omah dhewe. Kira-kira anak luweh mentingke wong tuane napa bojone? Umpama bojone karo wong tuane tukaran padu gegeran, anak kira-kira mbelani wong tuane apa mbelani bojone? Ono banjir bandang, longsor, bojone karo anake klelep karo megap-megap, bojone karo wong tuane klelep karo megap-megap, kira-kira sing ditulungi dhisik wong tuane apa bojone? Itulah nasib emak kalau terlalu berharap kepada anak. Apalagi punya anak semuanya berprestasi. Jadi orang tua di masa tua harus siap hidup sendiri. Tak baleni. Punya anak kok semuanya pinter, semuanya berprestasi. Orang tua di masa sepuhnya harus siap-siap mandiri. Karena anaknya berprestasi semua, tugasnya luar kota semua. Orang ono sing ngramut wong tuane. Duwe anak pitu sukses kabeh, pinter kabeh, berprestasi kabeh, luar pulau kabeh dinese. Bapak ibune padha tuane, bengi-bengi tangi wong loro, nglilir wong loro, nyang jeding wong loro, mlaku wong loro, kebreset bareng geblak bareng. Sapa sing nulungi? Mula yen ono anak bodho kuwi aja dibenci apalagi dimusuhi. Karena panjenengan ndak ngerti. Siapa tahu di masa tua panjenengan anakmu yang bodoh itu yang akan merawat dirimu. Ra percaya? Rata-rata sing ngramut wong tuane yen wis sepuh kuwi anake sing bodho-bodho kuwi. Soale anak yang bodoh kan ora iso nondi-nondi. Nggih, ana sing ngelus dodo, alhamdulillah anakku goblok-goblok. Lungguh kok. Jangan dibenci, bocah bodoh mulai cilik wis ketara. Okeh bantu wong tua, dia lebih suka belanja daripada belajar. Lebih seneng meme gabah timbangannya sekolah. Gitu? Wih, leken bantu wong tua enteng banget. Wong tua yang pasar siap ngeterke, wong tua arep sambang bibik siap ngeterke, wong tua arep apa jenenge blonjo siap ngeterke, arep silaturahim siap ngeterke, arep buah, arep napa niku, arep kondangan siap ngeterke, arep resepsi siap ngeterke, wong tuane opnam ning rumah sakit telung wulan siap nunggoni, ikhlas tanpa stres, malah seneng dekne entuk kacang, entuk roti, entuk rambutan, entuk lho sing berprestasi ming WA kadang-kadang chatting, maaf ya mang, gak bisa nungguin mama di rumah sakit karena ada rapat. Ada rapat mendadak, sekarang saya pindah tugas, sekarang saya jadi camat di Papua. Nganti wong tuane mati ora iso nunggoni. Melane anakmu ben goblok-goblok wae ya. Itu kalau terlalu berharap kepada manusia, maka berharap hanya kepada Allah. Terlebih yo. Nggih. Nah, sekarang kita mau memasuki bulan Ramadan. Aku meng nderek titip mawon. Nggih. Ramadan itu bulan yang dijadikan Allah sebagai wasilah untuk mengangkat derajatmu. Nah, yang kaget itu kemungkinannya tiga. Pertama ngelamun. Kedua ngantuk. Ketiga terpesona memandang saya. Makanya perhatiin dong. Ramadan niku ulan sing dadi wasilah
Allah harap ngangkat derajatnya menungso setinggi-tingginya sampai pada derajat yang tertinggi, namanya derajat takwa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan manusia itu levelnya ada 5. Muslim, mukmin, muhsin, mukhlis, muttaqi. Tingkat terendah niku Islam. Atasnya iman. Atasnya lagi ihsan. Atasnya lagi ikhlas. Dan tingkat tertinggi adalah takwa. Nah, orang takwa ini sing disediani swarga karo Gusti. Coba itu mangkane metode ayat Al-Qur'an korek wis mbahas swarga mesti uiddat lil muttaqin. Disiapke kanggo wong-wong sing takwa. Lah saiki takwa niku dalam pengertian yang sederhana sering disampaikan oleh para khatib ketika khutbah, imtithalul awamir wajtinabun nawahi, imtithalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Niki lek cara Gunung Pati artine nglakoni sekabehane perintah, ninggalke sekabehane larangan. Para bapak, para ibu ngapunten, yen mung nglakoni perintah ngoten gampang. Sing angel kuwi sekabehane perintah. Mongko takwa iku kudu nganggo sekabehane wong ana al ning kono lil istighraqil jinsi. Nek meng ninggalke larangan enteng, sing abot kuwi sekabehane larangan. Lah wong takwa iki ora meng nglakoni perintah ninggalke larangan, ning nglakoni sekabehane perintah ninggalke sekabehane larangan. Kuwi sing dicawisi swarga. Halo. Ayo cepi diwangsuli. Kapan ora dijawab banter tak tinggal ngalih. Penjenengan-penjenengan dulur-dulur sing rawuh ten mriki niki sampun saged nglakoni sekabehane perintah napa dereng? Dereng. Sampun saged ninggalke sekabehane larangan napa dereng? Dereng. Berarti penjenengan-penjenengan iki termasuk tiang sing takwa napa mboten? Mboten. Leh ngono penjenengan wong sekarang wong Gunung Pati niku pantes mlebu swarga napa mboten? Sik. Sik iki sing error kupingku. Apa sing rusak cangkemmu? Cupi tak baleni meneh. Weh. Penjenengan-penjenengan iki lho, sampun saged nglakoni sekabehane perintah napa dereng? Dereng. Sampun saged ninggalke sekabehane larangan napa dereng? Dereng. Yen ngoten penjenengan iki termasuk tiang sing takwa napa mboten? Mboten. Lek mboten termasuk takwa, penjenengan-penjenengan iki pantes mlebu swarga napa mboten? Ya wis dirinci, ben cetha dirinci. Perintah dhisik terus larangan, sampun sedaya napa dereng? Nek sampun jawab sampun, nek dereng jawab dereng. Sing banter. Nggih, perintah niki pun saged nglampahi nek dereng salat 5 waktu. Sing banter to salat fardu. Puasa Ramadan. Zakat fitrah. Maca Quran. Derek ngaji. Rutin salat tahajud. Ku yo perintah kok. Ayo berarti urung takwa wong dereng sekabehane kok ganti larangan. Sing banter len jawab. Mateni wong kok dereng mboten. Kowe duwe rencana apa? Kayak apa nek kegulune bojone ketoke kae. Mboten kok dereng. Mateni wong zina, mabuk, judi, nganake duit, ngrasani. Berarti rak dereng sekabehane to. Berarti dereng takwa. Makane ngapunten ingkang agung. Priagung Banaran Gunung Pati, pangapunten ingkang agung kula matur ampun nesu. Penjenengan-penjenengan iki benjang ten akhirat urusane ruwet. Sak camate ya ruwet. Kaya camatmu ruwet banget.
arep dilebokke swarga nyatane ora masuk kriteria takwa. Arep dilebokke neraka, ya salat, ya poso, ya ngaji. Ruwet dadi camat iki bingungke malaikat. Ya sak wargane kabeh. Lho panjenengan niki rak wae wis ngakoni to ngrumangsane nyadari dereng saged nglakoni sekabehane perintah, berarti dereng takwa, dereng saged ninggalke sekabehane larangan, berarti dereng takwa. Yang dereng takwa ya ora pantes mlebu swarga. Gek malaikat iki ngadepi wong ndi ki? Banaran ki bingung. Iki piye iki? Lah aku ngerti lek karepe wong banaran rak njaluk nang swarga to. Mesti ngomong malaikat aku nang swarga wae, mesti ngono. Jare malaikat, sepurane Bu, sampean ora memenuhi syarat. Wong standarte kudu nglakoni sekabehane perintah ninggalke sekabehane larangan, kuwi takwa sing dicawisi swarga. Lah sampean ora memenuhi syarat, sepuntene Bu, neraka mawon nggih. Mesti rak, mah. Neraka piye? Aku iki Islam. Aku ya salat, Ramadan ya poso, tukang masak nggo buka nggo sahur ya aku. Ya maca Quran ana pengajiane Anwar Zahid aku ya teko. Nek ana masjid narik infak aku ya ngisi. Aku ki Islam kok ana catetane kabeh. Ora ya malaikat sampean terus sing nggawa catetan, ora melek opo piye matamu iki malaikat. Malaikat iki nganti dimata-matake. Terus piye? Jujur Bu, jujur. Kula Anwar Zahid. Sapa ngomong wis ngerti? Contoh ya sayang. Kula niki Anwar Zahid. Umpama kok kula arep mlebu swarga njagakke ibadah kula, njagakke amal kula, demi Allah ora ana harapan. Kula ngertos kok sepiro ibadah kula, salat kula, poso kula, maca Quran kula, zikir kula, leh bantu wong, leh nyantuni yatim, sepiro kula ngertos. Kula nggih ngertos sepiro dosa kula. Maksiat napa mawon sing nate kula lakoni, eling kabeh kula. Eling, kecamatmu ki ya eling. Biyen tau nyolong pelem bareng eling dhek. Ayo ngomong ora eling ngono. Padha wae kok sama. Kula eling kok. Umpama cara dibanding-banding ngono. Ora ana harapan kula niki mlebu swarga saestu tak baleni. Kula eling sepiro ibadah kula. Kula nggih ngertos sepiro dosa kula. Ukurane kula ngertos mulane kula ora ana harapan mlebu swarga saestu. Niku kula, kula. Apa maneh dirimu? Makanya jangan terlalu pede untuk bisa masuk surga. Akhirnya sembrono ibadahmu kok. No. Lah iya. Lah iki ana iki sida anu ora sida ngemis ora iki. Lah iki ana nggo sangu kuwi Bu. Bentenge neraka kuwi mangke kula komando riyen nek mlaku saiki engko entukmu 2000-an selir. Tak komando dhisik. Di antara bentenge neraka kuwi sedekah. Sedekahmu adalah bentengmu dari api neraka. Lah benteng kuwi kudu kuat. Lah supaya bentenge kuat, bahan-bahane larang. Halo. Halo. Jenengan pengen dibentengi saka neraka mboten? Kok rapati pengen ngono to modelmu? Pengen bebas saka neraka mboten? Kudu dibentengi, lho bentenge kudu kuat. Lho benteng sing kuat kuwi larang biayane. Iki engko sing 100.000. Kuat bentenge. Ora gampang ambruk. Lah nek 2000. Kanginan siti ambruk. Eh kudung kuning 2000 lebokke meneh kuwi. Gelangmu semono kae kok meng 2000 arep. Mas panitia nyuwun tulung nggih panjenengan mangke sing telaten. Tegese telaten kuwi aja nganti ana sing kliwatan. Pokok ngadek kok nyang pinggire kapan urung nyemplungi aja tinggal ngalih. Engko serodok suwe kok ora nyemplungi jeguk ndase. Pemana ibu-ibu kok kalungnya gede, gelangnya oke, peloroten halal. Kanggo masjid kok, nggih. Lu kaya lo dalile kaya lo. Man bana masjidan lillah,
banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang ikut berkontribusi membangun masjid berapapun nominalnya, syukur-syukur oke. Karena Allah, maka akan dibangunkan istana megah di surga. Ayo sing siap 2000 5000 leboke dompet melih. Ganti minimal 50.000. Halo. Iki kudu dicontoni Pak Camat dhisik. Karo Bu Lurah. 100.000-an. Munggah le, munggah. Munggah, Bro. Ayo Bu Lurah. Aku yo dosa nek aku ra melu. Pak Lurah 200, aku yo 200. Pak Camat mung 150 kok. Oke, aku sih tambahi. Bu Lurah. Ayo sing nang panggung kabeh. Sing gawa, sing ora gawa yo engko nyusul. Ayo kabeh. Bene. Salahe munggah panggung. Jare Pak Camat geton aku teko. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ayo sedekah riyen mangke ngajine disambung nggih. Sholli wa